Iki posisine nang nganding bendungan iki. Iki menawa engko peladu lur, barudan dures iki. Ngene lho, posisine barudan iki. Oh, yuh. Sampai do keli kabeh iki. Ngomongnya bergawane cilik, menawa peladu engko gedhen gak ya. Jarine limbah dhuwur. Menawa ndan teko kene gak ya luwung. Peladu urang lah ora apa-apa ya. Sekilone 40 gak ya lumayan. Ih, daerah kene iki ya ditebu barang lur, cedhake bendungan. Daerah Jawa Tengah kene sebelah iki jagung barang iki kene. Wis do mulai panen lur iki. Kayak banyune diguwaki kae, banjir gedhen iki kono.